Bismillah tanggal 1 Suro ana rezeki teko karo gore orek cengkeh bakul kacamotonan mesti engko teko kene iki. Meh garing. Dadi duit. Cengkeh garing, sing duwe cengkeh garing tak tukune. Wah, iki ana cengkeh garing cocok iki. Iki wis payu didol, Kang. Tak tukune, Kang. Lah mbok nyang pira iki? Lah ngene iki oleh 35, Kang, sekilo. Aduh, cengkeh 35 lho, Kang. Lah pira biasane lem adol? Biasane aku 100 ya adol, Lek. Biasane yo. Cengkeh kok 100 yo kaya ngene cengkeh. Wis iki wis nganu tak pentokno 50. 50. Lah aku entuk apa 50 iku? Lah wis bathi iku. Wis sayen 50 iku. Deal ya 50. Deal 50. Yo salah wis. Ora apa-apa engko tak terno engko. Ya oke. Yo, Tak balik sih aku. Engko tak anteni nang omah ya. ya. Wong duit 50 tok njaluk cengkeh garing. Kai gagal iki tak wis campur terus gak lah. Lah aku lupa seluk ya ora di duit nang cengkeh. Wis kayak iki tak wis. Agar dibuntel ngene pasti ireng ora ketor nek iki cangkang cengkeh. Tak ternone sik. Lah. Wah, aman nih. Bakal oleh cengkeh murah, badiku engko akeh. Nah, 50.000 oleh cengkeh tak dol 100. Cocok iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki cengkeh ya, Kang. Ayo delek kono sik. Tak dok kene ya. Ya oke. Aku langsung pareng kowe Kang ngono acara iki. Oh iya, matur nuwun ya. Cocok iki, oleh cengkeh murah, sida bati iki. Ya, gathuk iki. Loh kok cangkange? Ampun aku mah ditipu cakae. Halah, mah cangkang mungkin di parang rene.